L'espetiodi, dis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi dins Suriname. Rumah sakit ono ing negara Suriname bebarengan karo dokter-dokter lan spesialis-spesialis duweni rencana kanggo tolong sasi sing bakal tumeka. Rencana iki kanggo ngencengake kapasitas pengrawat ono ing rumah sakit dijembarake uga tim ahli-ahli lan perusahaan pengrawatan. Rencana iki kudu mestekake ngrawat pasien-pasien COVID-19 ono ing rumah sakit bisa nyediakake lan diterusake. Kanggo dulhrup ono ing negara Suriname sing wis dicacar antarane 50%. Miturut aturane Ibu Sunita Nanan Pandey, Direktur Medis Songkoslans Hospital, iku ngliwati opo tujuane. Naliko ono ing pers konferensi COVID-19 ono ing dino Kemis tanggal 14 Oktober tahun iki, ongko-ongko wis disuku ake. Tetamen, vaksinasi, soya ake sing anggone gelem divaksinasi, lam sing podo gelem nompo vaksin wis tambah ake. Latihan lapangan ing Piguro, proyek Basic Need Trust Funds BNTF wis dipungkasi kanthi sukses dening Stichting Arbeidsmobilisasi en Ontwikkeling SAO iku bantuan saka Kementerian Arbeid, Werkgelegenheid en Jeugdzaken. Ana tanggal 14 Oktober tahun iki, siswa-siswa 32 sing wis nampa sertifikat. Proyek iki difinansier sangka Caribbean Development Bank. L'espetiodi, dis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi dins Suriname.